wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'daha ma ba'd. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat subuh ingkang kita muliakan, ugi insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur pada pagi hari ini injang menika kita awali ganti awalan ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salah setunggaling ketaatan nggih menika saged nindakaken salat subuh kanthi berjamaah. Mugi-mugi ibadah salat kula panjenengan sedaya katampi Allah Subhanahu wa taala. Shalawat ugi salam mugi tansah kunjuk dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun mewariskan begitu banyak itu kathah ilmu ingkang saged kita pendet. Kanthi ilmu makaten wau kula panjenengan sedaya saged mangertosi pundi ingkang halal lan haram, pundi ingkang sunnah lan wajib, lan kanthi ilmu makaten wau kula panjenengan sedaya saged ibadah kanthi sae. Di antara warisan Nabi menika membiasakan ketika ba'da subuh ada bacaan-bacaan nggih menika surat Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Ugi 3 panyuwunan doa ingkang dipun rutinaken Rasulullah sallam. Pramila kagem mengawali kajian ing di enjang menika kita tadarus singkat surat Ikhlas, Falaq, Nas. Ugi tambah doa sedikit kita sareng-sareng kemawon. Monggo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'ah wa rizqan thayyibah wa amalan mutaqabbala. Alhamdulillah, sedaya puji ugi pangalembono namung kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Sepisan malih sholawat ugi salam mugi tansah kunjuk dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing enjang menika badhe kita bahas nggih menika kitab ringkas singkat karangan Abdul Qaqqa Muhammad bin Shalih Al-Abdillah ingkang judulipun 100 kalih kiat supados semangat belajar ilmu agami. Ingkang ilmu agami utawi ilmu syar'i.
Bab ingkang angka sepisan nggih menika pambuka king napa kula panjenengan sedaya menika perlu membahas tema bab napa supados semangat belajar agami. Kita perlu membicarakan tentang motivasi belajar ilmu syar'i, kebangkitan Islam menawa kemawon bentukipun, menawi ilmu-ilmu mboten adhedhasar landasan ilmu agami, ilmu syar'i ingkang leres, ingkang bersumber saking Al-Qur'an dan sunnah ugi manhaj salafus saleh. Pramila ilmu menika atau ilmu ingkang mboten didasari agami, karena ilmu menika intinipun ilmu ingkang saged ndadosaken ajrihipun dumateng Allah Subhanahu wa taala, lan ilmu inti menika ilmu ingkang saged menyebabkan dados sebab kecintaan kula panjenengan sedaya dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila ilmu ingkang boten dipun dasari Al-Qur'an lan sunnah menika saged dados sebab kehancuran lan kemusnahan. Kenapa ilmu syariat menika? Karena amargi tanpa ilmu syar'i menapa kemawon nek mboten wonten ilmu syar'i, ilmu agami laksana kados dene bulu ingkang dipun napa tiup angin. Tiup-tiup niku napa bahasa Jawa niki ditiup niku di napa sebul. Ilmu ingkang kesebul angin. Apa kok ilmu napa jenenge bulu ing kabur kenging angin. Nah, terkadang dipun gerakaken ke kanan perasaan hati ingkang kering saking ilmu syar'i amargi seserepan hati menika segeripun manah menika ganti ilmu. Tanpa ilmu menika kering, sehingga menawi hati menika kering saking ilmu agami saged terombang-ambing menika melu kono melu kene tanpa prinsip, mboten ada prinsip. Menika menawi seseorang dibina menuntut ilmu syar'i nggih sesuai kalih dalil-dalil syar'i, ya, fenomena alam robani, lajeng mengamalkan isi menapa ingkang dipun pelajari lan berpegang teguh kanthi ilmu syar'i, pramila kebangkitan kados mengaten badhe tumbuh sekedhik mbaka sekedhik. Kula panjenengan sedaya rajin salat subuh niki mangertosi ilmu syar'i. Karena memang ganjaran salat subuh nika pancen ngedap-edapi. Menapa malih niku wau saged nindakaken tambahan sunnah. Niku karena apa? Belajar ilmu syar'i. Ada sebagian orang boten belajar ilmu syar'i, boten mangertosi tentang kedudukan salat subuh, langkung-langkung salat jamaah, nggih semangatipun anggenipun ibadah nggih rada mleret. Meredup sehingga mboten wonten semangat madosi bekal ingkang badhe manfaat sak lami-laminipun sak sampunipun wonten donya menika. Alam barzah, alam kubur. Ini banci menentukan nasib, meskipun di dunia menika namung sedhela. Pramila menika sak sampunipun badhe ketika ilmu syar'i kita ibadah nandur sampun matang masak sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-A'raf, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu biidzni rabbih walladzi hayyatu la yakhruja illa nakida kadzalika nusarriful ayati liqaumi yaskurun. Lan lemah ingkang sae, nah kata Allah dalam surah Al-A'raf ayat 58. 58 niku bahasa Jawane halus napa Pak? Angel nggih. 50 ya 50 ya angel dibasake. 58. Lan lemah atau tanah ingkang sae niku tanaman-tanamanipun saged subur
kanthi izin Allah Subhanahu wa taala. Terus kula panjenengan sedaya nika digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf 58 nika kados dene siti. Kados dene lemah. Kados dene tanah. Ingkang nggih menika subur dengan seizin Allah. Lan tanah ingkang subur, nek tanah subur menika kata Allah tanam-tanamannya pun nggih menika badhe subur. Lan Allah gambarkan tanah ingkang boten subur, maka tanah-tanamanipun, tanam-tanamanipun menika hanya tumbuh mungkin gersang kata Allah. Demikian kami mengulangi bangsuli nggih menika tondo-tondo kebesaran kami bagi orang-orang yang bersyukur. Maka ilmu menika kados dene napa tanaman lan kula panjenengan sedaya menika kados dene tanahipun. Maka nek tanahipun kula panjenengan subur artosipun siap nampi ilmu ingkang dipun warisaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badhe subur. Ciri-cirinya subur kula panjenengan sedaya nampi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika sak sampunipun mempelajari kita badhe bersemangat nggih menika kagem mengamalkan ilmu ingkang kita pelajari. Nika tanah ingkang subur. Nami tanah ingkang gersang, niku wau tidak mau belajar sehingga kering. Ditanami ilmu syar'i menika nggih mboten thukul utawi mboten subur. Mboten dangu malih kebangkitan menika badhe muncul menarik hati tiang-tiang ingkang awam lang terpelajar untuk menyertainya. Pramila swanten kebenaran badhe menggema lan suara kebatilan swanten ingkang batil menika badhe meredup hingga akhirnya padam. Allah Subhanahu wa taala menika berfirman, wa yauma idzi yafrahul mu'minun binasrillahi yansuru mayyasha. Lan dinten menika bergembiralah, do seneng-senengo pada hari itu tiang-tiang ingkang beriman nika termasuk meyakini nek Rasulullah tu nembe ngabaraken tentang keutamaan nindakaken salat wajib badhe pun paringi ganjaran ingkang kathah dipun janjiaken lebet swarga. Lan Nabi nika ngajarkan rakaatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Kalih rakaat salat sunnah saderengipun salat subuh langkung sae ganjaranipun tinimbang dunia seisinya nembe kabar. Maka bergembiralah tiang-tiang ingkang yakin, ingkang beriman, meyakini kabar ingkang dipun beritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika. Bagi yang doreng patiyo yakin utawi mboten peduli nggih rugi. Pramila menyesal menika biasanipun nika nek sampun terjadi. Menyesal menika biasanipun nek seseorang menika sampun seda ketika dipun paringi nggih menika usia emas boten dipun ginakaken kanthi maksimal yang memang kula panjenengan sedaya menika umuripun terbatas. Ananging keterbatasan umur kula panjenengan sedaya menika menentukan nasib. Pol-polipun umur kula panjenengan sedaya menika diberitakan Nabi baina sittin wa sabain. Nah ini umuripun umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika rata-rata. Nih rata-rata lho nggih. Nika baina sittin. Baina sittin wa sabain. Antaranipun 60 tahun dumugi 70 tahun rata-rata. Mboten terus cemas, waduh aku wis swidak pira iki. Karek nunggu. Ini rata-rata iki. Perkara wonten sing 80 tahun, wonten sing 90 tahun niku bonus. Niku anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka ini kita gunakan ganti semaksimal mungkin.
Pramila kita perlu membahas tentang motivasi mempelajari ton nyinaoni ilmu syar'i, ilmu agama menika amargi kita berada di zaman samenika ingkang semangatipun sudah mati. Semangatipun untuk belajar sa'i mereka sebagian ada yang mati. Zaman semangat belajar ini kata beliau adalah sudah mati. Maka keinginan belajar ilmu syar'i semakin melemah, lan kemauan untuk nyinauni mengajarkan semakin turun. Semoga Allah Subhanahu wa taala menika mugi-mugi Allah merahmati Ibnu Jarir At-Tabari. Suatu saat beliau menika nate ngendikaken dumateng muridipun, apakah kalian semua siap untuk menulis sejarah? Karena tulisan ini termasuk prasasti peninggalan, menulis sejarah. Para murid nika nangletaken nggih menika berapa lembar untuk kita menulis? Maka Ibnu Jarir menjawab 3.000 lembar. Wah, ini semangat orang terdahulu. Ibnu Jarir Ibnu Tabari menika mengajarkan muridnya untuk siap untuk mengukir meninggalkan sejarah dengan menganjurkan muridnya untuk menulis 30.000 lembar. Nah, ini kalau panjenengan sedaya nika nulis sedina siji wae rekoso. Nah, ini 30.000 lembar. Semangat yang luar biasa generasi para salaf. Lajeng murid-muridipun menika ngendikaken menika sesuatu ingkang angel, lagi terkenal angel iki. Gitu. Sesuatu yang sulit yang bisa saged gini kok menghabiskan ngentek-tek ke umur kok nulis kok mungkin pinten mau 30.000 lembar. Karena diantara menghafal yang kuat itu teknis setelah dihafal nek iso ditulis itu kuat. Kelemahan kula panjenengan sedaya menika memang jarang nulis. Nek tulisan saya niku Pak Takmir niku saya tulisanipun. Nah niku. Maka bisa menulis. Ibnu Jarir mengatakan ketika muridipun itu sesuatu yang susah, itu sesuatu yang sulit, bahkan ngentek-tekke sepanjang umur. Bagaimana jawaban Ibnu Jarir? La haula wala quwwata illa billah. Semangatmu sudah mati, kata beliau. Ini walaupun ini untuk kita pelajari ini nggih untuk yo nek awak dhewe iki mboten terus kudu 30.000 lembar. Nggih, awak dhewe nek iso sedina sak lembar nulis, 2 lembar wis hebat. Nah, apa kagem napa? Memotivasi ternyata kita tuh banding dengan umat-umat rumiyin nika jauh semangat belajarnya kita ini memang jauh. Mungkin mbok sithik kita semangatkan kembali, bangun kembali. Menawa ingkang badhe dipun ngendikaken Ibnu Jarir ketika menjumpai masa kita ini yang seseorang mboten saged memaksa dirinya kagem nulis utawi memaksa hafalan 30 lembar. Nah, menulis utawi menghafal. Nek awake dhewe ya nek iso mboten terus ngapalkan berlembar-lembar. Awake dhewe mentargetkan dari pelajaran nika nek iso memaksa diri ngapalke sedina sak ayat ngono wis apik banget. 1 hari 1 ayat. Nek setahun pinten? Nah, sakjane wis pintuk pirang-pirang juz nek awake dhewe memaksa. Namun praktekipun nggih butuh jihad. Jihad untuk dalam seharian kula panjenengan sedaya menika nggih menika menghafal praketang surat-surat juz amma nika dilibas dipun hafal monggo kita sarang-sarang termasuk kula menasihati diri kula piyambak untuk biasa meniru menapa-menapa ingkang dipun aturaken para ulama zaman generasi salaf rumiyin. Menghafal 1 hari per hari menika 1 ayat.
nek kapasitas kula panjenengan sedaya pun nggih umuripun di atas kawan dosa niki nggih. Wonten mboten niki sing umur 30 tahun nak nggih mboten nonton niki. Rata-rata memang yang samekrep nang masjid ki ya 40 tahun ke atas. Maka monggo kula panjenengan sedaya mboten kaya kados dite usia SMP begitu menghafal jangankan setengah lembar setunggal lembar lahap bleng wonten pikiran ya. Amargi nggih ora mikir utang, mboten mikir engko terus piye, engko miteng sibukan macam-macam. Itu pancen ya nek konsentrasi bleng. Ning nek awake dhewe kadang siji apal ucul meneh, siji apal ucul meneh. Teknikipun mungkin di bulan baleni ping 10, kaping sedoso. Ping sedoso kok mboten apal kaping kalih dosa. Ping 50 punyai kemampuan dan teknik masing-masing dani nggo sangu. Namung dumateng Allah kita mengadu, kita curhat kepada Allah. Pramila tugas kula panjenengan sedaya nggih menika nggadahi nggih menika paring nasihat penjelasan bilih menulis kitab berjilid-jilid kagem motivasi mereka supados mempelajari ilmu syar'i untuk kehidupan kembali tradisi para ulama yang semakin redup lan hilang. Monggo kita nulis. Lajeng ingin apa kita perlu bicara tentang motivasi belajar ilmu syar'i? Amargi ilmu niko termasuk bagian dari syariat. Juga ilmu menika termasuk ugi warisan para nabi ingkang dipun paringaken dumateng kula panjenengan sedaya. Nek seseorang rajin ngaji, rajin mendet warisan nabi. Nek orang semangat, tiang semangat menika untuk mendapatkan warisan dari ahli warisnya, dari ingkang mawariskan, semangat pramila menuntut ilmu syar'i, semangat mendet warisan Nabi. Ingkang mewariskan mulia berarti warisanipun nggih mulia. Amargi Nabi sallallahu alaihi wasallam menika mewariskan boten mewariskan harta benda, ananging Nabi sallallahu alaihi wasallam mewariskan berupa ilmu. Maka pramila adalah hak beliau pada kita untuk menjaga warisan dari kebinasaan dan kemusnahan. Dijaga. Sedaya menika wau mboten saged dipun tindakaken kecuali mempelajari ilmu dan meraihnya. Ning belajar ilmu ki nggih kanthi perlu jihad, kadang mengalahkan waktu, meluangkan waktu. Kadang butuh ini dan itu, butuh tenaga, butuh fisik. Duduk-duduk itu kalau ndak punya semangat untuk ilmu itu yo capek dan lain-lainnya, butuh perjuangan itu semua. Rela meninggalkan kasur empuk, nek enjang-enjang menika bar subuh langsung gledak ten dalem nika rasane yo nyamleng nggih mboten, rasane seger tidur. Nek sakjane nggih mboten sae nggih. Sari kok bar subuh nika biasane sok pusing biasanipun. Maka anjuran nek saged sari menika mboten bakda subuh. Nek saged mengki rada awan sithik anginipun sari. Lajeng napa kita perlu bicara tentang motivasi belajar ilmu syar'i agami amargi tiang-tiang masa kini menika nggih menika ada sebagian terjerat dakwah penyesatan, mengajak untuk menyembelihkan ilmu syar'i berpaling darinya. Maka nek mboten gadah ilmu syar'i ingkang kuat menika saged terseret agami ingkang dadosaken tersesat. Kawula menika nate dipun diajak ditangleti, Pak Rus jenengan itu agamane apa? Ya Islam. Terus nek Islam itu dasarnya apa? Al-Qur'an. Terus jawab ngoten. Nek sakniki dasare apa?
Pancasila dan Goro, berarti wis Islami belum. Begitu dijebak Pak gitu. Supaya masuk ke dalam golongan mereka. Inggih sebagian mlebet menika kudu baiat. Nek mboten dasar agama, akhirnya masuk dan akhirnya mboten gadah pijakan. Yang sebagian ada aliran-aliran hingga saged menyesatkan yang kalau sudah masuk, nek dereng masuk itu bagi orang yang dereng masuk ke aliran menika saged gampang ngafir-ngafiraken koncone, bahkan saged mengkafirkan orang tuanya sendiri. Ini kalau tidak punya ilmu syar'i ingkang kuat, diajak ngaten, diajak ini dan itu, ini kalau tidak kuat, itu bisa ikut ke golongan-golongan yang seperti itu. Alhamdulillah kalau panjenengan sedaya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala agama yang lurus. Dan dengan ilmu syar'i ini mendorong kagem paring perhatian lang sibuk dengan urusan-urusan ingkang sepele lan boten manfaat. Sak menika niku saatipun pun mikin akhirat. Sedaya sederek-sederek kita satu persatu pun ngerumui ini. Ya, ini kagem pelajaran. Ada wafat kematian niku kagem pelajaran. Sing mau ngobrol dan lain-lainnya bisa cepat. Maka hendaknya kita mempersiapkan diri. Mereka yang baik pun dihina dengan metode yang menyimpan supados orang-orang ingkang boten gadah iman ingkang kuat akan bisa muncul membawa ilmu syar'i dan pendidikan imani. Pemuda ingkang boten mengemban amanah kagem menyebarkan ilmu dan mendakwahkannya dan ikhlas mengorbankan ingkang larang reganipun berharga demi agamanipun sebagaimana dilakukan pendahulu nggih menika para salafus saleh. Kita perlu membicarakan ilmu motivasi belajar syar'i sebagaimana diserukan dalil-dalil Al-Qur'an Sunnah dan menika jalan para ulama salafus saleh. Semoga Allah meridhai mereka. Piyambakipun menika tiang-tiang ingkang berhasil berbahagia di dunia dan akhirat kanthi ilmu syar'i. Lan boten badhe sae permasalahan umat menika sekecil apapun sekarang menika kecuali dengan membuat niku generasi yang pandai ilmu syar'i ini pun. Kita perlu bicara tentang motivasi belajar ilmu syar'i amargi para ulama rabbaniyin, ulama ingkang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala adalah pemimpin umat lan panglimanipun. Piyambakipun nggih menika bintang lan lampu ingkang saged dados menerang umat. Jadi ilmu menika kados dene lampu, kados dene cahaya ingkang saged menerangi umat. Ya paribasanipun ilmu menika wong nek mboten gadah ilmu gelap. Contonipun salah satu contoh nek batal imam batal ngentut ki batal apa ora ya. Nah, bagi orang ndak punya ilmu wis ra apa-apa makmum ora do ngerti. Kok nak ya wis ben, nah itu gak ilmu gelap, dosa. Tidak boleh imam yang seperti itu. Apa menerangi apa kemawon? Menerangi gelapnya kesesatan, kebodohan, lan pengaruh materi ingkang nebihaken saking agami. Betapa ageng pengaruh lan manfaat dumateng manusia menungso ilmu menika. Betapa banyak tiang tersesat ingkang dados terbimbing nika kanthi ilmu. Betapa banyak orang yang terperangkap iblis bisa diselamatkan nggih kanthi ilmu syar'i. Betapa banyak yang sakit ingkang dipun sembuhaken dengan ilmu. Betapa banyak orang yang sakit ning boten ndonga nyuwun rahmat lan nyuwun dipun guguraken dosanipun itu karena kurang tahu ilmu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pramila Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan
Orang-orang yang berilmu menika nek saged ketika seseorang menika nandang gerah, Nabi nasihatkan nyuwuna yang pertama rahmat dengan sakit menika lan nyuwuna dados sebab gugur dosanipun. Itu orang ingkang belajar agami. Orang mangertosi, tiyang ingkang mangertosi ilmu agami. Bagi orang yang sakit ning boten ngertos ilmu agami, ilmu syar'i, malah mengeluh, boten donga, malah putus asa, ilmu boten mangertos ilmu. Ilmu begitu besar, dalam keadaan sakit pun kanthi ilmu saged meraih ganjaran ingkang kathah, saged dados sebab ngrontokaken dosa amargi belajar tentang bagaimana mensikapi nek seseorang menika nandang gerah pramila ikuti ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minimal wonten kalih. Yang ingin gerah menika hendaknya hadirkan dua rasa. Ingkang sepasan nggih menika rasa takut kepada Allah, sehingga mohon pada ya Allah mugi-mugi kanthi gerah menika dados rontoknya dosa. Ingkang kalih mugi-mugi dados sakit menika dados panjenengan turunaken rahmat dengan sakit itu. Pramila ini berbeda sikap tiyang ingkang gadah ilmu syar'i lan boten gadah ilmu syar'i bab tiyang ingkang gerah. Yang satu nyuwun kepada Allah doa rahmat lan gugur rontok dosanipun, ingkang satu yang sakit mengeluh putus asa, ndak mikir akhirat, boten pun ginakaken kesempatan emas menika ketika sakit karena kurang belajar ilmu syar'i. Wabilih mengatakan kemawon sebagai pambuka nggih menika pembahasan kitab yang kecil menika ingkang judul 100 kali kiat supados semangat belajar agama membara, karangan Abdul Qaqqa Muhammad bin Shalih bin Abdullah. Mugi-mugi kanthi belajar menika dados tambahan ilmu lan dados kita semangat mempelajari agama berdasarkan Al-Qur'an dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.